Jane godang numpak motor ora to? Asu kuwi. Piye to Pak lagi? Hoen, syukur rasakno. Bongko gak we. Aduh, wis tak jokine Pak No. Engko ora teko nggon malah nang rumah. Iso. Potong amar penjoki apa godak? Piye to sampean ki Pak No? Piala sak lemari nang omahke gak roh to? Ya ora roh, wong omahmu ndi aku ora genah. Wis tak manut aku penak-penak. Ya wis gak apa. Ngasih mbok terakne delok ngono. Ayo. Lah nyapa to mandek indut? Aduh. Bane bocor Pak No. Ya dalah pancen nasu iki. Terus piye ngene iki? Dituntun to golek tambal ban. Ya tuntunan sing bocorne kowe. Aduh. Lah apa